ketua panitia dewe Bali man ning disuniti piring sapa sunyang senaken raga pribat sane mancelak semplak raweng grobak mencelat ninggange tuna atin jerit jaluk tulung nanging langkas ciniulungi sing duwe auratan ini sing duwe auratan ayah kakak aduh mana ayah kakak aduh mana sing duwe auratan aduh mana ayah ada ala iya sing duwe genatan ngingi sampun ngamung paribasane piring abang sing panjunan laya-laya sing desa bangkir mene ayai kakak sing duwe auratani sarang ketua panitiane keding minang kene wong sing paling sayang dewe sarang mame yuyun sing duwe golok kirang dewek sarang mime yuyune keding ketinggalan sarang bos Yuda Putra Mimi Aji Tarini dewe aja lok digawe lamun yami wong lamun langka gunane masih mending digawe gembira ayek kakak ayek kakak ayek ala iya ayah kakak kantun ngormati Bapak ketua panitia paling belangan tilil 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 sekali dahi sing duwe aurat tani sing duwe aurat tani tilil sekali dahi ayah kakak ayah kakak sarang ibuku anu cantik gigi
ngomong kenapa entong dela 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 dalo aja saikan saikan kenapa sang ikan gak mau nimbo gogol sang hujan kenapa gak mau turun sang kodong kenapa gak mau nimbo gogol putri kang gagai putri ne kang ayu rupangan peti ngabang peti kuning asmane tetolang nangka kawinan bapak poe Salasa beja aduh aduh bapak ulang aduan anak kesreya banda tuboga si ande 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 ngelomot temurunangan anak putri kamu putri ni mimikumu sing ayu rupangan peting abang peting kuning ya jodone sekarukir gambar yang waktu wilan pisan si kaya kaca senajan naning lahirmu kegenger ning batin kulane tetep ngakui ning batin kulane si tetep ngakui sarang ibuku kang hormati jelas sutrair paren dan wong ayu si wong ayu si jantung hati ketua panitia jare eman jare ku sayang sarang mama yuyun sing duwe golok ireng mama yuyun sedulure mimi narangan aye kakak sampun teka selawase sarang nok nanain jelek keding anake mayiji wong nagra dewe sarang amin nenesek keding duwe jusel buket tapi nenek sing paling sayang sarang budal lis pengeretan calon tuan rumah senajan adilani nahi iya yang sungguh
dewe kriya pengantin dewe wong situ Cirebon sing paling eman sarang yang ini jame gadi yang ini jam sampun lali selawase sarang bapak kunci ne gadi ibu kunci kang hormat. Sore padang esok katon bae masak e bangate katon bae sakaloyo gender kawan gender pancing durung mati wis kewanesan iman iman wong sedo luran teka sote diwarase banget ora tega ning batin pulang aku senora jamu ya mas barang jamu godong menirangan godong menirangan wis lama senora ketemu kan mas ketemu dah di pikiran gromilir lambang sari gamelane Yuda Putra ya mas lamat lamat abang abang kesilir nangangin gunung kamang nangangin gunung layung sore padang enjing yo mas kaya katon sekelebat I'm
Sisi mumpung ning dunya
Mario. Kue aurat tani matur kesumungun sarang aye kakane gedhi ngaturaken matur kesumungun aye kakak sing paling emah padalah ku lampah gege si was padalah ku lampah aye kakak matur kesuwun sareng si duwe aurat tanine gede mame yuyung sedulur sing paling eman minangkane kang dasari dawa larangan mantan kerja sing ketemu
gunung dewe sarang sing duwe auret tangi ayah kakane kedi sarang sing duwe jembatane sing duwe jembatan dewe suling kami pandang surya